Oke, selamat pagi dulur kabeh. Iki wis sekian lama aku gak ngupload pedah iki. Tapi ternyata iki wis separuh dadi ya. Kira tanggal berapa ngupload itu? Tanggal pokok sekitaran 1 bulan yang lalu meh tapi. Cetol basicnya Jupiter MX. Gue langsung wawancara langsung aja neng apa sing duwe. Jadi terus saksikan videoku iki gambarannya wes gue tak berbincang-bincang karo sing duwe peda wonge minggat ya tapi iki gue iso mlaku geng sik kabelnya semburat terus terus ndase iki yo urung tak seken engko wedi lucul. Lampune rong enek. Wis. Pokok rong iso mlaku iki. Kemben iso mlaku ya tak. Iki gak boleh. Gak boleh sik. Eh yo, bosok iki enek. Ada bayi bareng opo iki. Ya wis terus saksikan videone, jangan lupa subscribe di bawah sini yo. Iya. Kok ben ngerti apa-apa yang tak lebok nih di YouTube. Terus lanjut. Oke geng, dilanjut ngomong enek uangnya. Uangnya gini sanding gue Jupiter MX basic, Cetol basic Jupiter MX. Nah ini wes gambarannya kayak gini lagi. Pokoknya kering. Itu kondisi iki. Teko. Sini CSD. Sini CSD. Teko mburi kae, Mas. Mburi e piye kae, Mas? Lah, kok mesti buntut kae merek apa? Besar, besar. Tapi kok luwih apik, Mas? Ah, wis bosok lah. Santai iki bosok, Mas. Bosok ya. Jadi iki ngono, Mas ya. Mereka Tristar lembunge kok kene iki terus lha iki kok lingkare iki lho Mas kok iso tambah manis ki dibiakne iki Mas. Wah ya modifikasi Mas. Anu imajinasi. Imajinasi ya. Tapi sawangane iki trek nganu rodok di apa iki? Di grendo sithik nang kene. Dadi lingkare kuwi, geng. Matane lho ketemu ning kene to. Lingkar bane podo karo lingkar selebar jadi ora teng pentelot. Terus stopan buri otrek-otrek di pretel pera ya Mas kira-kira ya ora pretel gitu. Terus pangko apa ini bagel ini ndek ini ya tuku selebar ndek ini pira Mas selebar lebar 120 kini 50 loro kini 50 loro piro? ora oleh 150 papat. Oh 150 papat berarti 70 loro ya. Terus iki rongko grand ya ora nek ngarepe. Kira ndek iki, Mas. Rongkone 250. Terus ning jok iki ning jok ning kene iki ditambahi ben ora apa ya? Ditumpaki iki ora ngono. Penyet dhisik. Ben imbang. Ya ta. Iki nganune kancingane jok. Tangkine iki tangkine nganu. Kayak wae cetol asli nih kayak. Terus joknya 200. Joknya 200. Iki supite panggah ya Mas. MX modifikasi. Supiter MX modifikasi. Oh iya iki. Iki ditugel jadi tugel ya. Ini kan iki ditugel. Di sembung nang jadi dan rojok ndrek pas karo slebore.
Tapi tak delok nang kene. Di sini apa? Ana banyak duit. Nah, iki sambungane teko rongko Jupiter anek asli terus disembung rongkonge Grand. Wis iki wis gambarane. Nah, iki dilongi sak mene terus diplekne. Terus ajane jero kae urung dipuli. Pas lasane muga-muga bakoh. Terus iki Mas, apa? Iki lho, apa iki jenenge? Bustep. Bustepe apa iki? Ori. Bustepe Supra X 125. Terus maju neh wis iki wis kondisi mesinnya. Bosok. Aduh, bosok total iki mesinnya. Iki ana apa iki? Oh, iki ketokane ndek. Terus maju neng iki dasi. Dasine ya wis ngene iki, geng. Dadi tambah. Oh, iki salah iki. Dasine sik di benak neneh. Tapi ya wis ngene iki wis. Dadi ditambahi pangkon mesti digawe neneh. Papat gitu kanan kiri kaya ngene. Siji loro telu papat. Tapi iki rada iki lho mendelep iki lho, geng. Dadi nganu kurang maju sithik dan anu tadi asdok rada sinah. Nah, terus iki tandokan apa iki? Tandokan menggok apa tandokan apa lho? Tandokan setir. Tandokan setir. Nah, iki kan selebar lek Jupiter M kan modelnya kayak pedal lanang ngono kayak, tapi iki diganti lebare TE Supra 120. Nambahi pangkon ning kene karo iki ning kene. Enak pangkone nek gadah baut. Itu guys gambarane. Terus neng ndas iki kira ndenge Mas. 100 105. Oh. Nganu ya prei nganu kuwi, prei lampu. Lampu prei itu ndas setir tok. Oh, ndas setir tok, prei lampu. Iki. Lumayan apik merke paling 3 star bisa no. Itu merke opo iki. Jadi rodok presisi ya presisi lah. Presisi. Sepedo 50.000. Terus lampune iki ga enek sih. Iki lampune. Oh iya kuwi lampu. Lampat. Mbah ini. Iki lek dasine, wah iki dasine Mbah Yai. Jan. Ora diutek. Original. Teko Jepang. Terus apa nih yo? Ini gue sesuai kayak ngene wis kan. Oh, ana pote sing gumpan. Dari rasine. Jadi proses ndek iki kayak iki pirang dino iki berarti Mas? Wah, suwi Mas. Tekan lagi enggak ada. Enak-enak kok saulan yo. Saulanan yo. Saya sendiri dari. Ala ya kono coblosan pisan no. Dadi wis ku mau wis. Gambarane beda iki. Terus apa nah ya? Oh iya iki ning holder. Holder lampu iki nggae teke anu. Apa Pixon kopling. Ditekokne anyar ya ndek Mega Pro tapi imitasi iki. Terus neng kanan gini nek ditukokne holder nah. Pertama holdernya apa racing anu kae. Iya, yo kayak ono panel bodi gitu. Brek. Terus iki neng pangkon listing depan. Jadi seperti inilah gambarannya nggih pangkon tapi tetap tampilannya klasik tapi biasanya kan teman-teman makainya itu ditaruh di samping sini apa gini neng dasi tapi neng ini kan bolongan biasa kan bolongan tapi isinya sepi apa listing. Nah berhubung ini pedai
tawur itu anak koplingnya, pasang kopling, terus anak rem, cakram kanan kiri. Pastinya dipasang mengkene, di pangkone. Jadi iki pangkon trellis semua kaya. Oh besi yang digawe apa lagi? Besi yang digawe pagar-pagar no kaya dibentuk sedemikian rupa dibolongi kanan kiri. Tapi ya manis, manis. Sawang kau ngarep masuk. Ini garek tahap pengerapian. Jadi engko sik dirapek neneh. Susah sik gladel. Iki kabel-kabel sik muwel-muwel iki. Dah, dan. Luput ya. Tapi anu iki. Gambarane komburi senter kabeh. Biasanya kan wong-wong ngono kae gawe enek sing pengkor nganan, pengkor ngiri, terus selebur iki deplek kadang kendangan. Tapi iki pas lingkare wah manis pol. Manis pol. Terus iki ke push step. Push stepnya pakai Supra 125. Jadi tapi tetap ngerubah. Ini di sini ada pangkon buat penahan dari atas. Ben ranjeglek mengisor. Lek diinciki bojone wong. Terus nah. Oh, doa ya. Ini gambarannya. Las yang untuk nyambung ke rangka aslinya. Ini terus kakek no apa? Ujungnya maringnya ini ngelani tukang lase, tukang lase sik neng sawah. Sik neng sawah ngenteni dian Jupiter MX Cetrol Basic Jupiter MX